Wah, beton apa, Bu? Niki betul sampah kagem kerja bakti ten Pos Kamling mungkin belajar memilah di sana. Nanti ki? Oke. Weh, beton apa, Bu? Pak RT, lo izin, lo neng kene. Neng kene, ya. Balonnya gede, Bu. Apa? Oh iki wa. Iki. Lari, Bu, lari, Bu. Penunjang ibu-ibu semua cantik-cantik Nggih langsung kemawon nggih niki kita sedaya kempal mriki badhe ngawontenaken kerja bakti bersih lingkungan terutama napa nggih pendeti sampah wonten ing lingkungan Kampung Ngentak supados sakmangke ngentak dados lingkungan ingkang bersih, sehat lan saged kagem napa nggih kagem contoh kagem sanesipun nggih ibu-ibu. Ingkang utama menika kita mengke sepisan badhe mendhet foto kegiatan kerja bakti wonten ing jaman menika badhe mengke kegiatanipun foto menika mencakup wonten sik nyabut rumput, wonten sik milah mengke sik milah saking tim khusus Ngentak mawon. Terus wonten sik nyapu, wonten sik
Napa? Nggih niki sampai ten mlebet gelar puasa apa napa intine semua bekerja sama untuk napa untuk kebersamaan, untuk kebersihan lingkungan kita mbok bilih niku mawon nggih saking kula lan mungkin sekedhik pengarahan saking Bu RT monggo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kita bisa berkumpul di pagi ini untuk kerja bakti bersama dan membina kerukunan di kampung Mentak kita sehingga kita bisa guyup rukun untuk menjalankan kerja bakti pagi hari ini. Tak lupa salam sholawat kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad. Kita antu syafaatnya di kiamat nanti. Hari ini kita membersihkan kampung ini, Bu-ibu. Kita bersama-sama kita bersihkan biar kampung kita bisa bersih, sehat. Dari saya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tambahan ibu-ibu. Ya. Lawang tengahmu panggil Pak Eko kan ngresiki gendeng niku diparingi wetan mendika tembok. Pak RT. Pak RT lho Bu, bukan Pak Eko lho. Iya Pak Eko nggih Pak RT. Positif karena bisa sambil belajar memilah sampah yang biasanya semua sampah dijadiin satu, sekarang kita belajar untuk memilah-milah sampah supaya yang bisa dimanfaatkan masih bisa dimanfaatkan. Harapan kader ini untuk meningkatnya kesadaran dan kepedulian masyarakat terhadap sampah nggih. Dan untuk kedepannya mentak menuju 2026. Wah, pite jos, Mbah. Wah, itu cocok 600 kali. Waduh. Namen bandrolnya 600. Ayo 600 boleh. Sip, Mbah. Engko nek ana sing ngebel apa jujuke jenengan pokoke. Ibu-ibu ranting gendeng e. Pripun Bu, ibu-ibu sakniki pripun? Senang kerja bakti kaos anyar, Pak. Cantik-cantik to, Bu? Cantik semua. Pak. Go mlayu, ayo. Ayo. Iki. Hah? Oke, kok piye? Ora nggo mlaku bae. Ndak ora mari-mari. Jan. Ih. Ini hasil membersihkan, ada sampah organik, ini nanti dibikin kompos melalui proses pengomposan. Terus ini untuk sampah-sampah plastik seperti ini kita setorkan untuk ditukar menjadi uang. Oke. Nah, masa sih Ardi iki wae. Bapak Eka. Apa diundangke wae, diundangke Ora apa-apa, berarti karo ngenteni. Ya. Lah kae Bapak liwat sing kae Bapak liwat, Pak. Oh iya. Pripun Bu? Niki
kabehnya ada sampah. Dan nang tumbas sinten? Nggih, kedap. Kira lu. Paling gaming 40 napa 50, Bu? Malah mboten payu sepisan to. Oh, nggih pun. Iki kula pendete nggih. Oh nggih. Nggih, niki kula cangkinge sekedhip niki kula pendete. Nggih, nggih. Karo nggawa mriko. Kalih ditampun kesupan nggih, Pak.